mangkahang grosso balindo kunjing kumaluk kuntur katok jenengan gak sloro sinuwun Bawor Sari. Nalindrum niku kedah ngagem tropong kalian prabanipun niku diagem iki kok dicangking niku kados nyeleke iki nggone sapa kindase sesak ya nang utek iki lho lara lha wala iku sampun dicobi to nggak nasepe men ndak aku arep nanteng patih kok mriki alah lala. Nah, katon. Rati mriki. Ya. Wah, mangkat nak nggih gagah kok. Nah. Iki kemajen ora. Rati mriko sinuwun. Wah. Sampun gagah pideksa Sinoman. Kok Sinoman? Lah pripun? Sinuwun Bawor Sari. Oh nggih. Sinoman kira nggo tempa. Sinuwun Ayu Resik ya senengane Joni karo Sinuwun. Sinuwun Bawor Sari. Sinuwun Bawor. Saiki tak tantange. Si Sengkuni karo si Druna. Sengkuni karo kowe Druna. Nek jagat iki sik ana wujudan kaya kowe kuwi ora bakal tentrem jagat iki. Meneo, iki lho Bawor Sari. Wah. Kanthi ngono. Saking keng tareng gono kang sumiwi ong maroto ewakan posalot waroto tanpo ratune mripate kaya tomat. Bakal ngrincung patih Sengkuni karo Durna. Ora ana udan, ora ana angin. Iki ana manusa nesu-nesu. Aku najan kowe kuwi arep nganggo kene dandang, arep nganggo ira-irane apa ning kowe kuwi Bagong, ya rek. Kowe Bagong gayamu iki lho. Gedibal sama iki. Gedibal ajnale ndra iki. Kowe iki batur ngopo? Batur iduk rikala semana. Iki saiki ratu ngerti lho, ana teropong peropo ini ratu ngerti ta? Leh munyewae ning ndi? Heh? Leh munyewa ngene iki ning ndi? Ki pangeran paringane saka Jawa ta kuwi aja kok enggak duplak ya sang engko. Wah. Iya. Iki Bogang ta iki? Iki piye wakne Gondang? Wah, Bagong. Bagong. Susah ngene iki. Lah kowe iki mung batur arep mungsuh karo iki lho. Maha Guru. Gurune para ratu, para satriya tama. Lah kok kowe mung batur arep ngaju tanding karo Durna? Kaitanmu apa kok? Maha Guru mbel gedes. Loh, wong dadi Maha Guru nyatane para kawulamu ki endi sing tau wulang? Ana sing bener le diwulang. Kosek. Iki ngapa, Sir? Kula priyani. Wah, iki. Tekono, salahku apa kok nganti ditantang? Iki kuwi guru. Lagu terkuru. Apa? Guru itu gugulan ditiru kok. Apa? Guru itu gugulan ditiru. Digugulan ditiru. Lah kok kowe wani lo nyalanyu. Lembar sing arep gugulan ditiru apane nyatane kanane praja iki bosah baseh ora nang sing tentrem merga ana kecondhoan Maha Guru karo patih sing minulya ora cetha kowe. Wah, cetha piye ta? Aku ngene-ngene iki derajatku patih lho. Iya. Kula belani, Mas. Kok mbok belani ya. Aja kowe wani-wani karo Bapa Durna lan Patih Harya Sang Sengkuni. Aja Harya Sang Seng. Harya Sengkuni. Oh nggih.
Lah, kamu nih. Niki niku ambak-ambak rupane kaya curu. Nih guru. Patih ambak-ambak kaya gombal. Aku kaya apa matamu? Ini jalur belakangnya apa? Ngasor ke. Walah. Ini guru, ojo nanti wani-wani gue ya. Nanti murid-muridmu randet toto susilo karo kowe-kowe ki. Nandak kaya ntok guru ora pecus, gue patih ora genah gue. Ora iso. Mai pitutur karo murid-muridnya. Ini sing iso mangsuli kowe suatama. Wani mirang-mirang ke bapak guru syarep nyawamu mut. Biar. Tuh. Maju. Kita sing jenenge Sengkuni iki. Lah iya nah. Ora ana musuh liyane apa piye? Apa Kurawa iki wis entek? Durung. Ning ki tak wanek-wanekke. Kowe lah dalah. Piye ni? Ki begawan sapa iki? Ya ditepungke wae. Jenengku Begawan Sabdo Tahono.
Sabdo tahono. Iya. Andane Bawor Asri. Kok Bawor Asri? Bawor Sari. Oh, Bawor Sari. Iya. Kowe sing ngamih nyernake sengkuni. Loh, ayo genah to. Loh, apa wis arep nyawamu le? Loh. Ayo, moro gage maju wae. Joget to tak kendang ini. Aku ora joget tak. Loh. Ini joget to. Neng kene ditemtokake. Kowe apa aku sing tumekaning pati? Ayo. Piye ni? Man, tak kira mung suwe, Man. Piye ni? Mung suwe gundulmu kuwi ketemane kono mung suwe. Lah, lah tes. Karep kula niku kaya satria-satria wau. Man, amure Man, Man. Piye ni? Ayo. Sido maju perang ora, wes. Sik, no sik. Piye? Sampeyan niku ampun tenteng andalan. Niki niku palagan. Nek tenteng andalan sampean ke sampluk ambiar. Terus piye iki aku? Mang minggir. Godo Man, godo. Aku iki wong tuwa mbok kongkon iki wae ta. Lah purun mboten? Oh iya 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 iya. Ah, wong kare njuk godo ngene kok kakean percincong. Loh Man, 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 setruk lo Man, setruk, setruk. Setruk gundulmu. Ya buat anak setruk. Oh. Mbok diwangi, mbok diwangi. Dinteni. Yo. Dinteni sik, perangi santai wae. Yo, yo, yo. Eh, ngeri, Man, eh, Man. Apa cer? Baik, sara gue. What? Wow. Hehe, ha ha. Ribon Man, Ribon Man. Aku tak kau nawet tur. Eh? Tak neng kau nawet. Ini kumawan. Mengenai tempat kita kesamplo mustoko sampean. Wong rambe jaji. Man, hop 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 hop. Ngene. Eh. Eh, pegawan. Yo. Sapa, sapa? Dungo sik. Nah. Ya. Cas. Maju, Sir. Hat. Ha. Hei. Hi, ha, hi, ha. Ho, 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 ho. Hi, ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, Dursasana menang. Man, aku iki bolamu lho. Lho, sampean niku ampun ten mriki, Man. Lah nek dimeneh wae didok kena iki lho. Mriko. Ya apa sih sampean niku? Amun berangkang. Tapi ye. Madek pate kok berangkangan. Kaya ciwawa mawon sampe. Ini. Ye. Aman gini gini aman. Wah. Hi. Hu. Ah. Awas. Wih. At. Hu. At. Wah. Wah, lego Man. Maci. Man, Man, Man. Aku teng buri weh. Buri. Jangan arep poso iki. Wong tuwa mregon mregoni. Wis tuwa kandhanane ngeyel. Diomongi ganggu. Wis ning kono ya. Ya, ning kene. Aman ya, Dur ya. Aman. Ah, hi. Wah, wah, hi. Wah. Salah.
mati aku. Der. Ki piye ta der, kowe iki sapa perang rajana? Lah kok iso kena aku terus iki? Loh, kena sampean to? Wah, kena aku kok. Kena sampean, kena sampean. Mula kok begawan kok sirah empuk. Jebule sirah sampean. Kena perang kena. Tak ning kene. Ah! Wes. Wes. Hop. Wes ana kana. Ah, hi. Oh, ala. Loh, wes ana kana. Ora kena meneh iki. Loh, aku balamu. Wah, wes cantenan kok. Ora kena iki. Ah! Loh, loh! Man! Man! Niki, man! Ngapa? Kepro! Oke! Man! Biat! Pulau, man! Sentara pati dit kowe! Apa? Ayo! Ayo! Wong menungso ora bejaji. Ya ta? Ya. Aku bolamu iki. Loh, bola iki. Hancur karo kae hancur. Hancur. Piye iki? Piye iki? Tutupne peperangan apa? Tasetke ngisini-sini. Didelok para anak-anak Kurawa. Yo, isih wani kowe. Wani. Ayo. Moro gage maju. Atek kaya doro. Ayo. Ayo, wis. Et. Ora kalah. Wah, yo. Elok kowe. Aku kok wadake. Yo. Ayo, meneh coba. Meneh, meneh, meneh. Yo. Oke. Et. Wis lapar. Ala-ala. Musuhmu iki sengkune ora baeng-baeng. Mbok yo gentinan aku ngeneki apa ora oleh. Sik wani? Yo isih. Lho, kendel banget ya kowe ya. Lho, aku nyat bubu. Ya. Hep. Lho. Hut. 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 Oh. Piye? Hut. Hut. Bala, bala, bala. Bola iki. Yo. Ayo. Aku wis kalah ya. Loh, piye iki? Kalah aku tak bali wae ya. Wis mulih. Mulih. Ya. Ya kalah. Yo yo yo. Mungwing pasrabah Patih urung nganti beblak kulite mati kok mlebu mundur bajalah piye ditutupne apa ora alah kowe iki mung bawor sari ora sah ngaku-ngaku iki Bagong Gedibal 27 Bature Pandhawa kan musuh Guru Agung kuwi piye? Guru apa? Guru ora kajen kaya kowe kuwi. Wis ora ngajeni mung kowe tok. Saiki kepiye? Hah? Lah kowe arep ngajak
pirang dino, pirang bulan, pirang tahun. Bendo gue tak sah telung sasi. Bunjang kanjing langit kelap kelap katon lirik kintang ngalis. Risang mawe gandrung. Oh. Sumbaro. Ye, bareng apa kowe? Dina ginawe becik. Oh ya. Si keparek murang tata. Wani tanding mring wak mami. Najan pegawan Tuhana Bagong Pawarsari ora bakal kikrik ora urung tekan lampus sapa lena prateng sena token kasetenmu ngene piye kandeng aku ki ragaku kaya ngene wis nglenggono ten ragamu ku kari ngenteni wayah aduh jaya kawijayan kowe bisa nyadai ajiku sepiangin kontring kowe tekan ngenjembuh timbangmu bakal kelakon kang dadi setia mati tenan kowe wani tak watek kowe aji sepiangin kabur kowe. Wah anginnya gede tenan iki. Wah jebul jebul durna ki angine hebat tenan. Wah wong edan iki. Wah wis. Ndi mau? Ndi mau? Aduh. Hop. Ye. Leh mu nyebul angine banter banget e. Mau nganti mubeng-mubeng. Kuwi jenenge sepiangin puting beliung. Lah iya mlane aja tacake nganggo le Bagong. Aku iki seki. Heeh. Gatel. Gatel tenan. Ora. Aku meng-meng kowe seneng kok. Lumpuh. Mudiar kowe. Oh lole, lole. Seneng kowe? Ora. Ora apa-apa. Eh jane. Kowe ampuh mele. Ha iya kowe bawor sari iki dudu Bagong iki bawor sari. Aprang tangan. Oh, ngono. Ayo. Kusik, kus. Mocar, ayo. Rasanya. Kecamatan kue. Kapan ya? Oh, rapopo. Oh, pisang kas. Wus, cus, tak unter kue. Wus, ayo. Ayo, wes, ayo rasakno. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Badala tenan iki. Asmi atas tenan kowe. Nah. Wes, cut. Saiki, sambato. Sambato kowe. Mati be. Ayo, mati. Aduh, Tomo. Waduh. Wah. Ayo. Dibatin ke sini. Wah. Lho. Wah, perang kabeh. Mati.